Aiki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon. Karang Kadempel iki kebawa keperintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum penataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira wae. Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki ki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyepeleke. Kok kawanane sempritan. Hakim garis aku mian. Oh. Meng bal-balan. Ndadak sekolah hukum garang. Nek aku ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean sampean. Sampeyan omong sampeyan iki dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang endi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara wis sanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel semprikan. Prik. Brus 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 remuk sampeyan. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara kuwi muridku, Abimanyu kuwi anake Janaka. Risanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapaknya iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den opo? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike? Tutuki. Udah ora kowe. Neng pasewakan pusana maneka warna Hospiteng Udyono Myang Pandra Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Banyo kang so mirat kenyaring teco taliwaran Laci siring dadit Om
mbok kekondo mre mi inge ka tiuping maroto maroto mando ong ong saparan mangambar ongas ong ong blegegek ugek sadulita mel mel a a a a hei kora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa nolo gareng padha kandir harjo sapratamu dole tansah pinaringaning kawidadan nering sambikala sowanipun ingkang putra pun nolo gareng kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama semban kula. Eh iya iya. Cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune bapak tampan ana ya Nala Garing. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan amawah ana kabagyaning gesang kula. Rama Rama Semar. Ya. Diprayogakne nggon musowan ngersaning bapak. Samun boten kirang prayu kewisanipun ingkang putra pun Nala Garing bapak. Bapak Semar. Petro, selamat sowanmu neng Karang Kadempel tole. Wilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Kula ngaturaken sembah Pak, bekti kula kunjuk nggih, Pak. Eh iya iya tak tampa. Anakku panenggak. Petro kantong bolong, ora liwat pangestuku tampanana tole. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Eh, diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi, Pak. Angin kula ngabihan tulung ngersanipun Bapak Semar sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kandir harjo sak praptu praptamu Bagong. Pangestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Eh iya iya. Tak tampa tak bagus pangestune Bapak tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel, Bapak Semar. Eh iya, iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos. Ing badhipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sanggyanipun para putra menawi kepak-kepak kawarang-wadaring kathah. Rasane aneh-aneh to reng kowe. Kowe iki kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya, Tru. Kepareng ambabarna ingkang sejati kula ndya nganglungaken jangga nelingaken karna. Mastitu, Mastuti. Mastuti sabdo mangdhanipun Bapak Semar Badranaya. Semanten iki kula nyadhong dawuh Pak, enten rembak napa? Nah dipun parengaken Petruk nyadong dawuh. Upami wonten ribet, mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudhari ribet penggalipun Bapak. Enten napa, Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong omongane kula sagung nglantaraken, Pak. Kula gadah channel-channel ingkang bunganipun namung sekedhik.
nanging menapi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sambapipun bapak ngempalaken para putra kepareng hamba barana ingkang sejati kula nedya ngangelungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda pangandhanipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine pancen kepara nyata aku duwe niat duwe gegayuhan. Ngelingi yen to aku kuwi dadi kami tuaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi duka ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawake ana ing Karang Kadempel ora ana sing saguh ganti lawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Marbudranaya. Nggih. Menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho, Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng bapak menika teges bapak menika mboten tergantikan. Utawi bapak menika anggenipun ngesuhi para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak gandeng dina iki aku kepilih meneh 2019 tekan 2024 mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake bapak majuning desa Karang Kadempel kene rada nyaket sik lit padha lungguh aja sepaneng aja saklek iki ming rembugane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duno dungkap ben bakal nampa apa sing dikendhikake karo bapakmu Semar. Nolo Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang buswitorum. Kasilring Samirana mri. Pong Sekar Kadung koni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel ya kuwi manunggalake rasa manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadiya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel sebab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme kuwi yen sumanding sedulur sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rawange barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi entek. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung sak umpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu, uripe ora bakal kepenak, pesasat jagat iki sepo sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Hah, mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun, pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe, kuwi gampang gone mbledhos, yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang gone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat. Dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur, ya kudu alon-alon gone munggah, saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak. Kudu sak jangkah. Ditambahi sak jangkah meneh pekasan tekan dhuwur yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe kanthi cara mangkono kabeh bakal awet kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine
tumuli tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine. Ini mengko dadi sak kecamatan dadi tentrem, rong kecamatan telung kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandang dening Praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Napa sing dikendhikake bapak menika kula matuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak-bapak nimbali-bali dateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dateng anak-anak. Nek ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih matuk. Terus saniki anak-anak kadawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadawan ninggah arga mlebet wonten ing Seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, yo ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadawan beto barang ing ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing digayuh bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadawan manjing tumangan kula sageh. Tumangan iki apa, Gong? Hah? Tumangan iki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan iki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora? Bebasan kadawan manjing segara kula mboten badhe selak nanging tetep wonten pinggir iki mawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane ya mung. Aku tak kandha karo kowe ya to, Le. Nggih, kersanipun bapak. Jebul nggonku bakal duwe kegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa kuwi itu muli dadi rancak nir ing sambikala. Waton karang kadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe. Waduh. Pusaka telu cacahe. Iya. Napa mawon kemarin bapak kula atri paring dawuh. Siji pustaka Jamus kelima sada, angka loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah telu ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng-reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa iki piyaine Lembah Manah handap asor, lila lair batin, aku nyuwun pustaka Jamus 500 sediane bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pustaka Jamus 500 tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna ora rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyaine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke nyompe truk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Menya rada mayar. Sineng Mandura, ha iki. Kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut ya aku. Ya sak ora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betaken ken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora toto panomane jajanan Bagong kerek gedhe bal 27. Semar nyilih Nenggala dapure bapakmu kaya ngopo? Aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger ning Mandura. Mau bola dewi bola balik kalah karo aku. Wah apa? Kono pas kertune elek. Oh.
orang kok tekan gue ora. Nek nganti kok aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger, Cemar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyir-nyirnake Nalindra. Waduh. Suharto sirnake sapa? Prabu Baladewa. Hakono nggawa Nenggala. Piye carane saya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Garing ning Amarta aku ning Ndorowati kuwi ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedowo-dowo lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye? Nek Sirul Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong? Kowe kok ngerti? Ngerti wae. Aku iki meneng to, Gusti Maruki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang, wis. Bajikur iki. Oh dadi kondang ya, kok iki nyolong ngur tangga dhewe ya tok colong kok. Ha ming TV, ming TV, ming TV. Minge TV. Salah ya aku nek ana nang omah ndek TV kok ana dok bengok-bengok gak yo ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning nganggo lek langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to, wani. Boro-boro dia disuwun nenggalane. Eh Bagong, ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cile piye? Piye, goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Heeh. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong, Nenggala Tampanana. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu tumrap Baladewa. Mulut tampan ono, aku iki ketoke ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ono sing nyuwara elek karo aku, wah kriwian dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Dek. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mengi jeneng arep bumi angus Mandura. Oh iki asli to ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Eh, waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin, lahir batin. Yo, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowano ning Amarta Ndorowati lan Mandura, bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu drapah karo barongan? Ora kena dijagake. Dikongkon durung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya. Dikongkon durung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik aku barongan e. Engko ngerti tak klethak ndase semare. Gong-gong. Karo bapak kok kaya ngono to. Ha ngunekke wong sampe nae dhewe ora. Eh, bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo demenyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dhele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe yo. Sopo dhele ember iki? Monggo sing dhele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah kok, Truk. Nek sing dheleke wong liya sampar bapakne dhele ember cenarangan. Pokoke ora kebenaran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu yo ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ha ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kon anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane, aja. Men pinter men tumangkar budine. Ngono. Eh, lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Eh, kengsel piye? Niki nggan kula sekonten genduran patanggon. Mula-mula tak mangkat genduran sih mungkin apa rampung genduranan kalau tak mangkat teng Mandura sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak wong ngamuk niku nek ngelek ora iso gayeng pengamuke. Ya sak karepmu ngamuk kok ngelek ki ora fokus sing diamuk rugi engko. Eh iya sak karepmu Bagong sidem jroning pasewaken
Wadyogong tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalindra Tama mangu-mangu-mangu nengingi lirwu sing duka cipta Perputi Mandana raras ing ong ong sidhemadaning patuhan karang adembel nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra ketiga Kelurahan Ula Gareng Petruk Sumawana Kelurahan Bagong data sakoleng mangke kasaru geder jaba sami alok-alok yen tono priagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel wonten minggah madaning pendamping padukuran kanthi ngalongok madaning padukan nggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Hanan Antaraja Datan Kantun Raden Abimanyu Dumrajak tanpa lara panakarya sing kang samya mulat wati sinong wati cagak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambregang hawito denceng dencengan bom blegegek ugek sadulita mel mel pitike jago ora padha tarung penjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nala Gareng, waduh Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tro. Do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan. Seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glurung, pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Are do ngapa ya, Tru? Ambu. Engko gak gawe kisru. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Eh ya, kowe do anteng dhisik, nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Eh syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya ya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Iya, Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nala Gareng tak tampa. Iya, Nala Gareng tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Iya Nala Gareng tak tampa. Iya Nala Gareng tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya Nala Gareng tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Iya Petro tak tampa. Iya, tak tampa Truk. Iya Petro tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya Petro tak tampa. Iya Petro tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula tulung angkatan nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 e bagekke kabeh. Ndandake wektu. Bagong nak tampa bektiku tanpa anu pengestuku tanpa ana nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pengestuku tanpa ana nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Semen wong ora urung ya mung pengestu kowe. Pangan ya ora warek. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh, aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin.
dayan ono pengestune sugih wingi-wingi to. Nyatane ya kere kaya ngene. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng arang kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku engkang boyong lawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garudha, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku engkang boyong suman marang arang kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake lawan Sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ing kepungkur wis anggene kuwi nyumpena. Wondene ing kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang kadempel kene katon padhang jingglang, bareng tak titip riksa padhange mau asale saka sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning bale wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sabaene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening Kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening Kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing Kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen anjihake jane Kiaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa, lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel. Ingkang wigati upama ta Kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kuwi harpa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendoro apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra, Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati mergo tukule dadi wong sing wasis, waskitengesti, pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki lek terus karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi loro bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewoh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae, wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak-bapak sing diimpekke kok. Apa Semar iso ngarteke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana telu lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadarodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku kuwi tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumule jam 1 nan kae aku mapan sare, Bagong. Jam 2 aku ngimpi. Ya kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora yo ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone aja kluruk, kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Onten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang, tegese wis esuk Bagong, dadi impen kuwi wancine ana tegese. Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan.
Apa iya? Delok nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakoke lakon iki bola-bali yo. Ngono kuwi akhire Kancro. Malah dibedheke saiki iki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar-mar mimbungan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumah sane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke, kan harus dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dipimpin kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ayo. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampeyan wis padha do mriksa. Ngaten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa ning jebul syarat sing sinasmitaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syaratnya apa kok ora enteng? Syaratnya kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klimasada, loro Sekar Wijayamulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampean rawuh mriki mengajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat munggah pangkate mboten ning mukti sampean kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa ndara kacarian putra lamun kawekasan kekowi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratino ing kong yang mong bab perkara kuwi aku saguh bantu kek saguh iki mboten enteng lho sampean kudu matur karo pepundhen aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma yo aku sing karo adikku sing ngri sing ning Ndarawati mar mengke nek kang wong mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar tak kira tak anggap Siwa Ndarawati iku ora ngerti labuhane kakekne Semar mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang bakal tak putung. Sampean mangke adu arep kali Ndoro Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik gar boruji. Siwa Semar, aku ora wadiku Abimanyu sing bakal putudal marang negara Amarta. Yen ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen keparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ha niki Bagong sing selo, kowe selo ta Gong? Selo aku. Piye napa? Kan ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk kuring. Ngopo? Demen to? Ngopo to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Kok masuk angin kok arep krasa? Krasa no meriyang awake. Bagong ora gelem nderek ndara montor jo tak sepatani masuk angin selawase urip cangkem memer mbok sing apik kuwi lho kowe iki karo bapak kok usah penake dhewe bapakne kok dicangkem-cangkemke nek omongi wonten mecot-cotot karo anake kok tegele kaya ngono lak sepatani masuk angin seumur hidup piye bayangno aku truk ungris-ungrisen selama hidupku piye apa ora mesake aku ayo mesake ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan apa lambene ditamplai potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Metaku teng lebih re, Pak. Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa, ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ha wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Nah, ndelur ah. Ah, wis pahit iki. Lah tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, Nderek. Yo, melaku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndalu Ndara Antarja.
aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ki ambles terus ora tau bumi sing ambles. Ora bali ya ambles bles. Ora gara-gara ana kesempatan bles. Ning kudu bumi. Ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumingal ong ram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng antos mangkah sanggeneng para putra tumrajak tanpa laraban rawuh ing Begawan Durna. Nalika semanten karya kagiat kang sampeyan mulat nggih, ki lho ra loro garip petruk sawurna bagong. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh. Sami wilujeng Pramban. Kanthap mlegujuk swalu gembal, Semarante, Semarante, hawala, hawala. Ayo Semar. Nek kala ora nemu swiji apa prataku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Pramban. Ya ya tak tampa pangestu ku tamanana ya Semar. Lho pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Pramban. Ana garing tak tampa. Pangestu ku tamanana ya ana garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Pramban. Mitra kantong bolong tak tampa. Pangestu ku tamanana ya Mitra. Nggih. Pramban. Bekti kula nggih Pramban. Bagong. Tampa pangestu ku tampa nono Bagong. Ngene nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan. Iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Weh, domongi kok delon nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune mung putih tok, ning jeroane lecek pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ico-ico nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame telusap-telusup ha kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jawabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa, tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutane anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngestina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngestina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun panembahan. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa ta wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa Pramban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumuntun kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapa Durna kula atur sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngestina. Menawi Semar mboten purun, kadang wae Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula atur grobaki negari Ngestina mboten badhe kula awel. Waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngestina. Ngono kuwi gantine anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawalane Nalindra Ngestina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngestina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngestina, ora ketang ngomong telung kedhe ping paningal,
kowe lenggah nang negara Ngastina. Oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yang perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omamu sing mburi kuwi dirubuhke. Okay. Apa member kowe iki ponokawane Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to, Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih saking kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula waktu dina iki mujudake sewijining kaludangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming Batur, ing atase ming Ponokawan, kok ndak tak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi, Semar. Arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakon ana. Yang perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Semana negara ngamarta kon nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lah, apa ora moncer? Apa ora moncer? Hm? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal jawing anak Prabu Duryudana. Mongko penata negara Ngastina, sapa sing badal marang jawing Kalendra Ngastina, bakal nampa pangukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon? Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana mergo kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Dro. Tata-tata lu, Dro. Siap. Itu lagi rembukannya mulai memanas. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe waku, aku ya manut, aku ya wani nek Rudana. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men kaya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani wong wani. Eh wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu, Panembahan. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Oh, duwe gawe apa, Semar? Kok ora ulem-ulem kowe? Hm? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira nek Ndra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Eh niki dudu ewoh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewoh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula nggih menika mbangun desa. Loh, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sambil gawe ten mriki Ndra Wisanggi, Ndra Antasena, Ndra Garukaca, Ndra Antaca, Ndra Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sira tumpang kendangan dengkul kul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi? Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe selo. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon mbangun desa ora ya, Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gleneng atiku lho, Semar. Kowe aja gawe mangkel-mangkel ing atiku. Wangsulane kok kaya ngono mau, sayekti kowe meng nolak alus ngarang apa sing dagal parangake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo pekaring keparangane Begawan Durna, oh, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina? Cilik, kowe bakal tak bontol tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak leboke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati, Semar. Ame ngarep nesuwe kok cucul sarung to, Kang.
patokan training nang gondu Pak Rai kan iso trampil tru. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksud e sing tok adep iki Begawan Durna. Durna ndadak disopani apa cangkeme wis ra sopan panok. Ndadak disopani ning kuwi pendhitane ngrato. Ah ora urusan. Loh iki bakong apa kok ucul rambi iki? Kuwi gatine apa kowe ucul rambi? Ngene Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balen ana muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayangane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tarangket. Tak bontok tanya krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa keperintah negara ngendi? Negara Ngamarta tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira wae. Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim ya. Oh. Meng bal-balan. Enggak tak sekolah hukum garang. Nek aku ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar. Kewirangan kan kowe Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo ngelirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki neng ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara wis anggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Ku nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Bres remuk sampeyan. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Sri Sanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan, terserah. Nek ra putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, opo? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike? Tutuki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbak? Kok omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe opo-opo karo aku nyendikani. Lho, kok ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kok nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab opo? Modar kowe. Ora meneng nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki, wis nganggo katok training abang ngene iki. Tak taleni apa jeneng iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, atipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipengpengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu-nemu tembung jotosi kowe, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kange lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean iku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora dongjong lho. Awak gemes wis kowe. Nganggre kok ana omong aciak dhewe. Diciaki dhewe diantel. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial ki ngerti. Ya Mir. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ora dus pirang dina. Katonyo wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 nek pasang ciduk. Kowe lah, mang, kowe, gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal turu ngene bakal boyong Semar. Sermu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, pandangane wani, petengane opo meneh. Kowe ngejawab wae. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Tarter. Ning ora ana nyatane.
boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petro. Lho, Gong, eh. Ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku. Ora lu wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Rangkana batange Bagong. Wah, ora asa lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sermu piye? Nek pancen mati karo bukan ngono. Ora nek kene papane wong neter kate jan. Lho, karepmu nanti metu jopo? Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab, wis resmi ya metu jero. Padha metu jopo? Kuwi jenenge dosa. Eh, sembuh ora omongan. Ayo metu jopo. Ayo, aku ya nek kowe metu jopo aku ya metu jopo. Ben padha. Oh, ora gelem tak bumi angus sekarang kan kebakaran. Iki jenenge wong ora support. Apa Pak? Wong ora support, kurang sithik. Eh kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif ngopo, Pak? Nantang wong-wong sing iki wis metu kok kowe tengok-tengoki ngopo? Aku wae. Aku wedi karo Durna. Gua iki apa mau duadi kuris tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Ah kowe iki nek seneng nek aku dicundho maneh modar. Durna ya ampoe truk, aku nantang. Aku pengen ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong pengen ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkone ngamarta Petro. Wis sekali-kali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing kemandang iki. Wo, lah iten. Cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong iki nek bentuke kaya genthong ngene iki. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebok-leboke genthong? Heeh. Ayo iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora tajos-tajos ning sira lho kene. Aku wong tuwa ya digepleki sampe naik dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tangan kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong kok. Ora wani. Ha kene Durna wis anggeni luwih nom ra wani Gong. Weh iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempo kowe aku yo glududuk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampun iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Dalu tak sepatani apa piye? Sepatamu iki nek mandi nang aku, wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Mbak. Kok nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Awen ngrekoso ket biyen dadak tok sepatani. Bagong lempo, pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nempatane. Eh, pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndara Wati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Yo, njaluk pangestu yo kae. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kula tak undurke ini Abimanyu ora samel-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang iya ngati-ati Kakang Antasena ya. Thank you.
rasaku bebantu karo Kakang Ngontoseno kek. Ah, mbon. Mboten sah. Sampeyan ngaso ke mawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu Taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengke rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semario, monggo ten kula kanthi manding salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya iya Simo Semar. Aku mung kari manut nula gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula karang kadempel kesempyok ing aradan. Aja nganti ning kesempyok ing peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih Pak ngestaken dawuh. Pengrawit karang kadempel wis samapta. Sampun Pak. Kemana Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa ta kowe? Mboten, Bapak. Ana iku tresno ali Bapak. Ah ora ditumpak kereta. Pripun dusung? Hus. Dhuwure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndangdut kok. Ku kondur medaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le obo iki sing mbonang iki ora. Soale iki pembonang iki gantian iki benjelan. Oh, pemain cadangan. Heeh. Muna sing mbonang ora iso ngrusak. Anu aku iki dabukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing mbonang iki andalane saiki ngono. Nabuh ora penting, sing penting. Ya wis ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ngong wisanggeni maya Wisnu Pratinta
Gong. Gong. Nun. Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Anu nggih. Kae sawangan rantak-rantak lakuning para Sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerah ning bali wis wani wong tuamu ya kuwi karang kadembel. Kaya aja jireh ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten, mboten aja wedi. Bethuna. Tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Ora sami melu wak jotosani Gong. Siap, lak metoke. Wah, leleng iki aku. Ayuto kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong kepapaknya mungkin ngaloko ong mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anak Ismar. Ketite iki malah malang kada ana ngarep aku ora pangling ki Bagong. Heeh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi karang kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning semedya tumindak elok. Ala kok elok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis kowe rasa ndadak kok kian gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik? Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ino lali salah hapes peselan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, bekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngestina ora ketampung sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin nggunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Krisjon iki mungsuh. Krisjon iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat gue rasa melu-melu kok jotosane kabeh pakdi-pakdiku modar ora kowe aja mung pakdimu mbahmu jotosana lho mbahku sapa iki arep dhewe iki kok malah aku ditawak-tawake dijotorosi Surtayu wonten dawuh wis ora kena diperinggake becik wajib ditegeli para-para kawanin pancen Semar ora gelem tekan Gorong Ngestina ndur iki ngisahaken dawuh paman kula terus minggah Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa karang kademel tak bumi angus. Silakan, nene nuwun sewu lho nek kewalek kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku. Pun cekek-cekek nggih.
wong edan ora. Nantangi kok durung minggat. Ayo Pak Din arep pengen kewirangan. Mungsu Antasena gene markaning patimu kaya Antasena. Terus diwalik set. Si Surtati wis Antasena, Antasena. Blup. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbas tak usung nak nyem nyem nyem. Nyem nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut samploke sirahe. Surtati men iso satu kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelate. Jenenge kowe urung kukuh bakuh.
burung sentosa awakmu jian gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk, petuk dasmu. Nang temandang ampun ra jaman-jaman. Rambungi, rambungane asip matane. Jatut koco, dasar Pronyoto Siwokarto Marmo. Ayo, nanti Semar. Kukupan Siwono Yontoko. Bedanda dari Gatut koco. Wah, sumbar weh. Mati weh. Wah, sabiat jamu. Mudiar dini aku. Kukurung. Idola dewe-dewe Bagong idolan Rontos ini aku nek ora. Ih gemes aku. Kuwi karo kang Gris kemuni. Tampile ra jamak-jamak. Karto Marmo iso bablas. Yo ngono kare. Nggih. Rampungi to, yo. Tomo ya anak pendito kami. Ida sikile. Set. Waduh mati aku. Tanda sikile sok wuh balik. Halo. Seneng aku. Iya. Ora soto mau ngantem. Yes. Ora nopo-nopo. Setuk. Yes. Oh. Ditenono. Aku nak tegel tak uyui kowe. Nang gandeng sampeyan ku kebendoro. Ngopo wae to? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing sambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamot tambahan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora senaran. Niki wektune mung sak jam. Ming sak jam lu iso ambles bumi, ming sak jam lu wis kok kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajal cobanen. Carane nyoba? Ngempet ambek gagan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis. Nek tak pamer iki gareng tuman wae sae. Ayo terus, Den. Sambri ngono ya. Sambri kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara, Den. Kowe cari-cari diperangi Dara Garut Kaca. Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara, sejus-jus-jus. Ora wae pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Wis lah celeng iki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik.
ngene iki dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arene ndi sae? Ndara, ngopo? Sakit manah kula, Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Andarjo ingkang neraka. Heeh. Petro niku diciprati kekuatane Ndara Andarjo. Kekuatan opo? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono ning omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah Ndara. Nyuwun Ndara. Yo. Niat tenan niat ora singunen mboten merem ngambet ambegan sampun apa Ndara wis carane sikil digedruke lemah ping telu karo batine nyuwun mabubur. Mudar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Ah, madake. Petruk kantong golong. Petruk kantong golong. Iki Nalindra Pringgendani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong golong. Truk, truk, ora kurang ajar, Truk. Terus, orang kurang ajar. Aku ora cametan, terus orang. Kaya bel. Jiji ireng. Aku iso jiji asane. Kowe iso ambles dunia aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimimi-mimi, Bagong dimimi. Yo yo yo. Gong, hey. Tak mentolo dhele. Mentolo to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarjo ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Iblis amblek diadamu. Kowe do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Hoi diparingi sapa Ndara Antarjo? Gareng kowe iso mabur, agenahi Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocelek kae. Bagong ki nek krungu wong e ra iso diantil. Celok, hey. Ndara? Apa? Ini dia pamerannya. Pameran apa? Terus buka apa? Mungkin rasa ngelucu antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk jaluk kucakan ini dari Antarjo diparing aji-aji iso ambles bumi gareng iso mabur. Aku? Kaya apa iso apa? Kalo aku duisan duwe sing luwe seka nika-nika. Bala aku kira aku ambles bumi ya iso. Ini bisa ada Petruk. Aku mabur ini manteng ciptaku ya iso. Ini bisa ada gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ming pamer kok dadak golek segara. Terus kula ning mamerke Petruk ora gawe nggo ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane opo? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya to, Nak. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku mbleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe garing karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Kene rasa. Kene kiting clekune.
dadak golek nggon-ngonane. Ya sing penting rata, nek tok go pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono go apa to apa? Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling mung citraksi wis ora lucu yen pian metu terus. Truk. Wis iso mlebu bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso mlebu bumi iso. Iso gleleng-gleleng graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ora ngampu. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ra. Ayo ra wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong-gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sambut kowe, kowe. Aku ra tegel, Gareng. Nek, mung graji ndase bakong kok ra tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku kok ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Wis sing nagih bingungi. Mbok santai. Lah iki pitah kok malah kewalik saiki. Nih, nyo. Iki go ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Okay. Nek mutar aku ora tau jawab lho. Mutar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok tugatake rupo mutar. Aku tenan ora kesahur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku. Nganggur tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat ira ya, Truk. Yo. Kowe sae entuk obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambuté wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene kowe tenggu. Mati deh. Edan. Mentol itu. Edan. Piye? Coba nyonyono petenge petro. Wewe. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Yo, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane jagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Orae. Aja bokon sikil. Engko gawe sing apa mengendas tok. Ora meng nggon aku ki ampun sagagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon empuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Eh, saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kundi. Munggah kok katoke kaya diceneng. Ora nang gleleng. Dene mereke mung JT man. Kene tok kok ora. Aku ndekem lho. Ya. Lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 33. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempet rana lempet rene penyakit ora gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem ada ambles yo yo gong rambutku ayo gak ora pedes ora pedes culke ayo anseng kune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke Karang Kadempul sampyo dene aku thank you.
harap menyerah. Pantai Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku mati ternyata. Ini orang ngelimpe Melayu gunangan Satpol PP nyilakan. Mati ternyata. Ayo gong, kapake gong. Lotrake. Ojo. Kowe senengane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku bakal? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petro saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan Malibok. Mau taruh lah gue. Guys tak kanungan gue break-breakan kan lagi. Guys orang bakal iso piye-piye gue. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Gue tak ngapura nih kalau gue bisa Bali. Iya. Anggris ada yang kemeliwer nang kene. Cucuk idasmu. Iya tuh? Komandan angkatan darat Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya tuh. Kowe nek ora ngerti rasa sok omong tuh. Goblok ning gaya. Oh kuwi penting aku kowe. Gaya padha. Wah, jantung banget. Komandan kok Linmas. Ya komandan ki golek sing dhuwur, misale apa? Maijen apa legend lan sak pitulute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya iya. Iya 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 iya. Ada kang ngri krungu tembung helikopter kok teratapan. Iki nek ora bali ngrekoda wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Leng malang kerik. Oh iya lali ya. Aku kiseng menek kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapun ten orang kesupen. Weh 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 weh. Pripun ten? Wis sak jam luwe. Wah ciloka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Adi glindingke. Ciloka iki. Neng ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya wis ora iso terus. Jetenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu. Nenek mlethek. Kok iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, eh. Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar ki nang pasar aku arep pamer kasu debian arep nggo ninggih sar nggawa keris wak tusuki awakku ngeling-eling nek nganti liwat saka pinung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe ojo wis rasa wae tro wis rasa wis tuku dodol obat oles kok biasane wae ayo saja Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora ayo bapakmu nek ndi kok kula celuk nggih iya kula celuk kon rene. Oh,
mariko ten prayitno semuriris semuriris seko balik titioni gondo yoni ongong trisonyo purnomo sasi kilar kilar ong aku dawuhmu nyendikani kayak saiki paringo dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake wau rak pun dibadum rata Ndara Gathotkaca teng Amarta sampeyan teng Ndarawati Ndara Antarja teng Mandura wis tenan ngono nggih ya jare pancen kula mengko aku njaluk pamit Siwa Semar dina iki budal marang negara Amarta wong aku njaluk pamit budal marang negara Mandura aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni budal ning Ndarawati yo kek ngantos satosne ngampun dadosaken pasulayan lho nek ora pareng ya wis ora apa-apa ning wadene sampeyan pantun nggih monggo ning kula nuwun namung ngantos ninggal tata krami yo ngono Kang Melinge kene Semar yo wong ngisoke dawuh yo Kang mangkat ayo diwas tak dereake yai netrane nganggo rapo sabdaneng kukila ring kanikara saketer kene dunganing kung lirwuwu sing pinih panca la jagat dewa bathara Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kemarin ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjuk yo tak tumpa gawe gedhening atiku orang lewat pengestu ning wakmu mandulo tambah nono lo pun dinggo jimat paripin dayar ning kasantusan janur gunung kat dingarin gunung sewan nono goro manduro ini ngomong untuk jo mungkin datus ning kamu ningan wu kulo dipun utus dining Kiai Semar Budro Noyo ingga Siwo Noyo Toko lo diutus dining Kakang Semar kasinggian makatan wikat ini namung badi wonteno suko lelan ning penggalipat tukuh prabu amari ngaken ngambil pusoko manduro lo maring ke ngambil pusaka Mandura piye? Kacarios bilih Kiai Semar badhe gadah kajat nggih menika mbangun desa. Mongko nyatanipun menika mangke mboten badhe kasembadan menawi mboten saking pambiyantripun Paduka Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kiai Nenggala. Piye? Pusaka Kiai Nenggala. Kiai Nenggala arta gawa ning Karang Kedempel. Ih, kasinggihan mangkaten. Wah, jagat dewa bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kok iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kiai Nenggala kuwi pusaka kadiwatan. Ora pusaka bain-bain, ora pusaka. Mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadiwatan bareng ngake marang Anta Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi dracate Semar wing arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi? Semar iki wong kerang ora iso mikir. Yun mampun ta. Nyatanipun ngendikanipun Kiai Semar kados makaten Bali nun Bali lho kersanipun Paduka Prabu nunduk dhateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembadan boyong Kiai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Paduka Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Paduka Mandura
mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggolo. Lingsem raos ing manah kula ing atase kula menur satriya. Dipun utus mboten saged rampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi dharmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggolo. Eh, bles anak. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe ngrebut Kyai Nenggolo. Antarja, kowe menungso apa kowe? Manuswaning jajalan kertane pawono menungso ora katan. Wah, slagine dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggolo. Mung derajate Semar, Batul ketibang pitulungan nyilek Kyai Nenggolo. Ora melek mripate, ora nyawang karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten Bu Istri. Mas, kok kowe ancang kempe. Wiradara, ora kenal dialus Ratu Mandura. Bu Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estripun mboten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dateng Munonorjo. Kula nika menungso dudu kewan. Ayo coba nih kaya ngopo kekuataning Ratu Mandura. Antarja, Antarja kaya bocah. Kresno nggih. Kok duka-duka nesuwar Antarja. Pun nuwun mampunten, nek nganti Antarja wani pripun? Lho, lah mau ditopo? Dijajal opo piye? Bola dhewe mung Antarja ora bakal wedi. Antarja kowe wani? Wantun. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan niku dereng pirsa kekuatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sesuwen betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggolo. Lajeng aku ra entuk. Antarja panjenengan tak wiloro, tak ajar. Nek wong tuane ra trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake wong tuaku ki wong siji. Kula tak matur. Ya piye? Ana sing nang Wisanggeni ugi sowan wonten negari Durawati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ing sakawit kula mboten ngeparengaken gandheng kula menika kemutan lelabetanipun Kyai Semar. Lelabetanipun Kakang Royontoko tumrap pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Kakang Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggolo namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabetanipun Kakang Semar? Lho lah aku yo kelingan. Lah nggih, menawi kemutan mbok yo diparingi ngampil. Ming mari ngampil kok angeling apa to? Lah kuwi pusaka e. Wijaya Kesuma menika yo pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira. Lho, anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingi kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok jur mak slonong saka epek-epek Antarja wonten timbalan Kyai Nenggolo wis diparingake iki lho. Wo matur sembah nuwun ora caturan kula ngaturaken panuwun ora caturan kok menapa lho iki ngestaken dawuh. Terus piye? Sampeyan ngaten monggo nyaketi karang kadembel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, nak malah sekeca ta ora usah dadak nesu suka ta ngaten menika? Oh ngono. Inggih. Yo wis ayo. Budhak ning karang kadembel monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Thank you.
Semar, kula janjane piye to niate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus waya nyuwun pusaka telu. Pusaka ke pusaka ning Koko Prabu Mandura lan pusaka ning Kyai Prabu Darma Kusuma. Yo piye Semar jane? Jane keterangane piye Semar? Wah, Dipol. Karepmu piye? Astanipun niki ming dinggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamong Agung. Wahyu Pamong Agung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka telu niki. Pusaka telu niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lak banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara. Kinemulan mendung sanginggiling padukuhan Karang Kadempel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Kadempel parandining mangke ana kilat sak gebyaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning Wahyu kalih Werni Sang Pamong Agung manjing anggane Kelurahan Semar tuwe Nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andane iki Kakang Semar. Berarti Wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kali sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampilan kewajiban kedah momong-mong dhateng satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Inggih menika para Pandhawa. Kekiatane Wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Kadempel supaya luwih apik lan supaya luwih becik Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kene gunake. Tenggolong isok ramanut karpe nek yah niki arep dolan dhewe purnaning gati suro sudiro jayane ingkang ret berat tetep kula dharma suci.